Sugeng dalu Mbak Apri, Mbak Mimi. Sugeng dalu Mas. Sehat nggih. Sehat, pangestu panjenengan. Iki mana sing rasan-rasan akeh banget lho. Piye? Jebule Mimin ki joget ya luwes kok ora dijak gambyong. Ya. Jadi persepsi nek Mimin ra gelek ra iso gambyong kuwi kleru gede. Iki mau ditegaskan karo penjenengan Pak Yoga Mandira. Piye? Mimin kuwi nggo slendang ning ra joget ngopo? Mergo Mimin kuwi sang Dwija. Lah dadi gurune penari, dadi mau butuh nunjuk ngono. Ora joget kok melu foto, njaluk seragam karo buku kondang bareng ya wis. Ya wis rasah ngono kuwi tak jaluke ngapura. Nyuwun ngapunten Mbak Mimin mboten nderek gambyong. Amargi asam auratipun kumat. Asam aurat. Saploke bar kontraksi ki lho pri aku. Kontraksi. Kontraksi. Isi becak ya kowe iki karo mangsaku. Matur nuwun ya Pri. Piye? Atase iki pagelaran wayang Gagrak Kedu. Heeh. Ning kasunyatan Mindola, Mimin sang idola, ya paringe sowan lho. Gek Mindola dikanthi garwane sisan Mas Dowe. Oh, lho iki langenane Mas Dower. Kok sik Seneng anak sing kaya ngono. Lah ketoke mirip lho, ketoke Mas Dowe nek digelungi ya padha lho ketok. nyun sewu kadang kula nyun sewu. Oke seniwati ayu-ayune kaya ngene ana Mbak Eka, ana Mbak Prih, ana Mbak Natalia lan sak piturute, Mbak Lastri, Mbak Epa. kok le dipilih kok Mimin. Kadang kala wong lanang kok ora milih Pak Suryan. Lah terus yang dipilih Mimin ka rupane ra apik, ning rahime apik dadi turune iki lho. Kan kadang ngono ku lho. Wadah bayine sing apik, mbokne pakne kok ngono kok anake apik lho. Wadah bayine. Mula nek ijek dalam kandungan ki bocah kulino krungokno gending-gending klasik, langgam-langgam. Dadi aja tok rungokke bangsane sing ra genah-genah dadi bocah iki turut. Pepok iki isi to, Lek? Isi. Papat lho. Iya, Petang sasi. petang sasi. Lah jane eloke bayine Lah ngapa? petang sasi kok sikile wis metu. Gak sikile metu siji ya. Iki prabote mbokne. Apa iki gak aku Pri? Kowe mudeng ra to nyun sewu lho. Menika Mak Dalang. Nggih. Apa iki sengane kowe iki mbok serang matahkan. Aku membangun karirku ora sedina orang dina lho. Lah kowe iki aku tetap stay dengan guyonan yang tidak arogan, tidak ceroboh, ora itu ora jorok kok malah selalu tok patahkan. Neng tak ya kowe kira ya menyadar diri no lho. Piye? Kowe kira sukimin kok ngrembug rahim barang iki lho. Aku memang laki-laki dan perempuan. Terus Ning kan membawakan karakter perempuan. oh dadi apalagi nek wong wedok maligine wong Nuswantara maligine wong Jawa. Heeh. Kuwi udah bicara tentang keindahan, kelembutan, budi pekerti kang adiluhung, kang endah tata busana lan tata wicara kang becik. oh dadi omong sak omong ki nek wong Jawa kudu ngati-ati. Nek wong nganggo rok mini nganggo tank top iso gawe kelakon. Ning itu tidak saya lakukan Mergone sikilku burik. Apa ya mergo? sikilmu prejengan lanang kok wis ngono kok le. Sembah nuwun Pak Kondang. Sembah nuwun Mbah Parno. Sembah nuwun Pak Yoga. Sembah nuwun Pak Gunarto Tali Jendra. Sembah nuwun Pak Kabul. Senajan aku win pentas dikat ning ora dadi boyo apa. Walah aku nukane ning ya ora apa-apa Pri lho. Mensupport kita tidak harus selalu di depan. Kadang tidak harus di frontliner. Kadang di belakang ya ora apa-apa. Sung-sung gamelan. Ya ora maksudnya supporting ngono ki lho, supporting ra apa. Dalang hebat sinden cantik-cantik tanpa kanca-kanca peniti sing luar biasa pirang-pirang dina mempersiapkan. Lho jangan meremehkan kanca wingking. Lah kuwi sing malah sing rekoso kok ya. Rekoso kadang ra ketok. Ayo kanca-kanca wingking mengke didata kula lapor Pak Kondang. Arep mbok kapake. Ya tak laporke kowe men dipenggalih dhewe to. Aku mikir uripku dhewe kaya rekoso kok kon paling ora kan datane konkret tak sampaikan ngono lho. Ra ya sing nderek Pak Kondang ki wis sejahtera to, Le. Matur sembah nuwun. Atase Pak Kondang ki lho mesti survei munggah. Sak wontenipun lho Mbak Minanggipun dahar. Sak atase aku Pak Kondang nanti kok koyo ngono. Terus ternyuh ya, Le. Yo wong wedok moto yuyu sisan. Oh, yuyune njapit matamu ngono. Maksudnya gampang ternyuh. Oh. Padahal Pak Kondang tuh tinggal perintah. Itu Mimin kasih makan. Aplikasi makan. Ning beliau ora pun dahar Mbak Mimin sak wontenipun ya Mbak Mimin. Sebab wong wedok apa ora ternyuh kula Pak. Mongko nyun sewu lho. Sekarang kita bicara kepada ibu-ibu nyun sewu ya. Halah. Loh, Piyai Putri ki bicara
duit mbok nek dituru kurang-kurang terus. Tapi yang lebih dari sekedar uang dan harta adalah sedikit perhatian dari pasangannya. Leres mboten, Bu? Leres. Neng diparan ngan kabari, Bu aku neng kene, Bu aku ketemu koncoku, Bu lek nyambut gawe lancar dongakno ya Bu. Itu sudah suatu apresiasi wong wedok diuwongke dimanusiakan. Mergo wong wedok ki nganggo rasa. Nganggo rasa. Aja tiap nek piyai putri di rumah itu hanya tidur mendengkur, ndongake garwane, ndongake keluarga men lancar le golek pangupa jiwa, lancar le berkarir, lancar bermasyarakat. Mboten terima Bu, nek kalau ada ibu-ibu di sini yang dikecewakan suaminya, lapor kula. An mbok kapake. Ya mung lapor tok wong aku ora kuwasa meneh kok ya. Mung takon lapor ngono. Lapor ya ora apa-apa, bapak-bapak ya wedi Lah ngapa? Kok ndak mbok Sembah nuwun nggih Mas Galang dalam Nggih. rangkaian hari wayang dunia menika dan wayang nasional ya, Ces. Iya, kok jur lungguh ae piye kahanane? Parises Wayang lho. nasional. Wayang nasional Wayang kaping nasional. 3 nggih. Kaping 3. Ya ampun. Kaping 3 ki piye telu kok. Ali-aliku ya saes kadolok pri sing iki. Ya lah kayak ini matur sembahan nuwun ki ngene lho Lek. Dek poso kan nak dhewe rene. Heeh. Wis kali ibu kondang kan sampun diseragami. Iki wujud seragame. Nah. Nek dek kok beda Sembah nuwun dhewe. Ibu. Kondang sampun diparingi fasilitas seragam kagem kanca-kanca nggih. Kula nyele piyambak menika pancen kula dana pribadi. Dados mengke kula kok ora jeneng anu matur nika mboten. Ora kudu padha. Ya ora kudu padha ning monggo penyanyi padha jan penggalih ngaten mawon. Kentang. Lho iki lho. Ibu nate ngendika lho nalika poso kan ayo kelingan to. Iya, Pri, lho. kelingan. Ya, wis engko terrealisasi oleh tenan. Pri, sing ketok elek aku lho padahal aku ger ngusulke kanca-kanca lho. Allah, padune ya kowe kuwi dhewe kok dadak. Iki ngaturke panglipur, Lek. Enak. Sadurunge mengke senior ya Senior dhewe. awake dhewe. Nggih sing mungil, Mungil, Wah, ya Allah. centil pengen nyelentek. Saat ini Bu Ciblek angke ngaturke panglipur dan tentunya dengan dialek-dialek khas Kebumen, Ngapak-ngapak. Banyumas lan sak piturute. Iya. Keparingipun dos pundi menika anu Monggo dereng wis mamudutan lagi. Enten-enten iki. Aku kelalen nganekan. Nggih, katur Mas Dalang. sih? Kawula saking paguyuban warga Sukamulya. Sih? Nggih, Jabodetabek mengucapkan selamat Hari Wayang Nasional. Mugi-mugi wayang sangsaya hanjayeng bawana. Amin. Amin. Keparengan kula nyuwun tembang setunggal sesi Deman kaping kalih Gelang Kalung. Nggih. Katur dumateng Bapak Haji Kondang Sutrisno, Bapak Gunarto. Mugi tansah wilujeng nuwun. Amin. Assalamualaikum saking Omnya Bimo. Ini Pak Bimo toh? Oh nggih, nggih. Omnya Bima dipun Nggih. aturaken pamundutan nggih. Nggih. Apa sih, Lek? Ya sing kowe apal bae, nyambut gawe mong tinemong to. Oke. Ya, timbek kita aja. Oh mimin kara iso ayo di. Isoe pamane mimin isoe mong ngidam sari. Kok ngidam sari dinyanyekke kancane. Lah kok lingak-linguk. Tapi partner yang baik kowe sing kira mimin di iso ora aja tok nyanyekke. Lah Oh ngono kuwi iya, lho. iya iya. Ya sing diangkati wong loro sing kowe isah ya, sing iso kabeh ora kowe kon nesu halake ra umum ora Kudur tekanan batin lho aku. Mbak mau nyewa cunduk mentulku ku ya nyewa lho ya anggaran anakno. Ra gambyong cunduk mentulku disiles, lindangku disiles apa disiles. Sesideman ya, Le? Sesidemen. Kan selendro ayah. Ya ya. Papa, Lendo Papa. Lah wis sak bapakku ra ya wis lumrah to nek aku ngundang ayah ki. Sekarel gendeng nyun sewu anu Pak Dalang Brimob. Operator panjenengan napa jenenge? Soteng lho diberi apri kok mbok nek menu kabeh ora ngono to gilani. Ya ora wong jenenge naluri kulit dadi begenten ki mbok di Aku ki menghindari ya. Aku wae dene ndelik nang mburi ki ngopo? Ngapa? Lah Pak Dalang Brimob ki gur nglibeti aku wae lho kan mau. Pak Kondang dhewe pirsa. Ket sore mah pripun karep ya Allah, Pak kuwi kancamu mbok jembarke srawung ora pas jembar kanca seniman nang ngono kuwi. Lah aku lino garuki kok arep diicipi dhewe ora. Mbok ora ngomong dicipi pri. Lah, Tester. tester di tester. Ya nak. Wiwitane handerek sang beki. Lho
udut rong bungkus kok ya suarane isih gantas ngono ya Allah. Rong bungkus lho kula ini anggaran dadi anggaran bensin karo rokoke malah akeh rokok lho ra judeg to aku ngono. Lanang kok ora. Mulai kancane sugih kok aku ora sugih-sugih bareng tak teliti pengeluarane nggon apa? Oh, le keplas klebus apri. Priya bagas kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe. Nek nyawang rek maneh Mas. Kiki kaya ini hawane aku pengen angrem ngono ya. Rumahsamu tarangan pitik. Kaya aku pengen menetas ngono iki lho, Bri. Ning Mas Kiki luar biasa, lagi goki awake dhewe luar biasa. Maaf ya Mas Kiki ya. Wujude tresnane kanca ya ngene iki. Dadi wong tresno iku ora kudu dialembono, kadang kala dijiwit, disaruwe, dipenerke lho. Nek dialem terus ndak ada rumangsa mongkok bombong ngantek lali Purwoduk Sina. Nah, ini nek Mas Kiki mah pancen nyoto. Ayo gentenan. Wong jenenge senior, jenenge Sinden Dwija kok padake. Sinden merabat, sinden mumpuni. Mumpuni bakoh. Mampu. Mbak Kosek kok ya. Sing tenan. Sirep iki. Sing dianu lho dipirsani. Dipirsani to ya. Sak Nuswantara luar negeri. Ditata lho ya Iya. suarane. Iki setahun pisan hari wayang nasional. Bandara. Iki Mas, iki Mas. Ben terpacu semangatmu no lho, Lek. Mas. Aku ki sang Widyawati. Waranggono. Pasinden. Nek nang nggon ketoprak Sri Panggung. Sri Kok tak Guyub. anggap preman di grup ya. Kowe biasane krungu grup ya kan urip Melayu to, Lah Lek. kan yo zaman jahiliyah kena sirine zaman jahiliyah kebodohan yo. Lah yo. Jahiliyah. Lihat tangan. Iya lah, kok kiting ngono Lah nek tangan kene lah nek iki 70 gram kabeh. 70 gram lo tangane kene terus. Bandara terus ka yo. Ceng kok Dwija kok Ya, Mas? iya. Oh, carane ben iso nyuara cilik ki kalau menjenge didelesepke ngene sik. Nick Epo. Oh iya. Bener kok ora tuh bahasa Inggris e? Mbok. Mbak Min kae anu dagelan pinter padahal aku ya ger usruk. Selendang kuning. Penting rak dikedeli gledeke ngene. Kenapa kamu udah tertawa? Anu kok jenenge terpesona kok kagum karo suara suarane. lho Mbak, semuanya punya ciri khas masing-masing. Oh, kandhane sindene iki Aku kan modho galak sampean lho. ya ora isa. Mesti yo. Sampeyan kok aku ya Lah, mesti iya, mumpuni, ora? Kok nyepelekke. Saben nyuara geguyu nyuara digeguyu. Galak men ki pola gak bulanan Pak kowe iki. Yo, kan asu aku kontraksi no. Bulanan kok metu kuping. Aku kan mau gerbo nek-nekke ya iki. Kang saking oke. Lho, motong ringin ki yo ngene iki lho. Kaya merem-merem ning ora. Ngono iki lho. Dadi nggodho wong lanang iki dengan kerlingan mata, ekor matanya lho kocak ngono ki. Wong lanang wis bingung. Kuwi centrae kero ya emang. Haswara. Ora usah nganggo ha. Kok ulon sukolane tambah. Suara kurang permono. Lah iya. Ning wases ngongrom. Ayo kowe latihan iki sing gampang. Iki pas part sing gampang. Iya Dwija. Angung romarang bendera Tiah Selestya pijer ngincangake halis
terus tresno sesideman luwih becik patenana timbang pemisahan mret yakang selestia tak rewangi samudana marang kula warga garwa miyang praputra liwat kincanging alismu paduka anglang rasane hatiku senadyan selingsir yo aku isih mampu ngeladeni solatku monggo kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduga hanyrimpung jiwa ragaku kok kurang kehormatan mamperong rubuh ngarep injuk etuk berita kang apik nduk apa lek mergo nyun sewu aku mau keceplosan Pak kula wingi ten TVRI dikat mboten tampil padahal proses latihannya 3 bulan to ngerti dhewe wis batu tekan kono wis suwep apa-apa ora aku ora sida tampil terus nyanipun Pak Kabul Mimin Apri iki bakal dieneke acara ning TVRI apa lek malah aku ora tampil rapun didadekke dewan penasihat matur nuwun kanca-kanca sok sak leker gendonge TVRI iki bakal aku sing dadi sinden sing layak mlebu TV ndi sing ora pitat kowe ketok sing yoga gelem 75 mangkat ra gelem pitat kowe iki arep pateni aku lho iki rumangsa Pak Kabul rumangsa merasa bersalah karo aku dadi kabeh pasrahke aku sok ya ora kok maksa mbok ora gedhuwuren kowe iki kok umpama nek iku ora umpama alhamdulillah ya Jas ngapa ini kan adewe lagi sibuk iki ngurusi hari wayang nasional heeh bahkan wayang sudah diakui UNESCO. sebagai oleh UNESCO sebagai warisan budaya dunia asli Indonesia. Indonesia. Tepuk tangan buat wayang. Malah iki aku anu nduk makili Klaten nderekke Pak Mulyono Purwowijaya. Heeh. Ning Vietnam wayangan hari wayang iki. Sok Sok tanggal 20 November nyuwun donganipun. Elok Nggih, tenan. matur nuwun. Ning mau bar dikabari nek batal. Batal. Ning paling ora batal iki rakyat nyicil ayam to, nyicil ayam mungkin waktunya dipending, situasinya normal, sok kapan iki Sing mirengke tenanan lho para-para kok. Kan nyicil ayam sih. Beruta dikepruki wong sakmene kok kowe iki kok. Kan nyicil ayam dipending ra ana kemungkinan wis paling ora seno lamat-lamat becik. Ayo nak. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukake omase isine kowe apa
geman mesti tak wujudke. Sembah nuwun Rama. Terima kasih Sampun matur Mas, nggih. pamundutanipun sesideman. Sampun pun aturaken. Nggih menika ugi wonten pamundutan eling-eling Banyumas. Oh ngaten. Oh, ngaten. Menika sareng kalian Mbak Ciblek Jumeneng, Nggih. kalian wonten Mbak Eka. Weh. Kajenge Banyumasan menika ora afdol nek ora lenggeran terus. Ngaten, cocok. Terus kedah lenggeran. Kedah menika. lenggeran. Kedah lenggeran. Nah, nggih. Lenggeran. Nggih, lenggeripun kasuwun wonten ngandhap. Oh, nggih. Nggih, wonten Sing ngandhap. lengger Mbak Eka, Mbak Ciblek. Khusus Mbak Ciblek wonten Oh, dua tak. wonten Iya, oke. inggil, mengke ndak mboten ketok. Oh nggih, wonten ngandhap. Oh wonten ngajeng. Wonten ngandhap. Ngandhap. Sampure kedam. Bu Ciblek apa kanggo sampur boneka e? Ora usah ngomong karo biyung kok padha wani kaya kowe. Ngerti kabeh tulure tekok kena Kalah biyen. galak kowe saiki. Oh. Apa ra kowe? Duwe anak wadon loro ora jare mari wong tua ngregani apa keprimen. Ki bener ki sing ki apri ki. Ki nyong biyen nyidame kan anu apa ya apel. Apel. Nek niki Barang nyong meteng mimin nyidame beluluk. Luluk iki bakal anu kambil. Lah iya, be anu nyong biyen metenge anggere karo apri kan kena ganteng. Nek aku jenengan Jenengan karo karo gendurwo. alah. Mulai aja sak nggon-nggon, Mbak. Yo, Lewat mriku lho. Ngalah ta ya. Tutno lek kok ndak ketelisut. Anu Mbak engko nek ketelisut piye, Mbak? Alah. Oleh cek ketek. Ya. Kayak gendong putih. Persis. Putih kok kucing. Putih ki anake Mbak Eka. Monggo. Monggo eling-eling. Mas. Eling-eling Oke, Banyumasan.
kowe kenal apa kowe? Nyong arep menek metu Lek. iki nggih. Lek Sukimin. Mencolot. Lek. Nang apa anakku wadon? Mulane Lek. nggo Nek arep do mayang gagra kedu. Sajane komplit ana. Sajane napa, Mbak? Sajane kurang komplit sampe iki lek Sukimin kok sapa to iki? Nyuwun pangapunten panjenengan iku sinten? wong ki Aku Mimin sapa? Nih, Lah mbok mimin ndoge ciblek. Aku sap jenengan sinten? danyange urut 1000. Badalah danyan Wah. urut 1000. Sing- Nyamping-nyampingi kowe mayang ning kene. Alhamdulillah. nggih, Mbak. Alhamdulillah. Sing digersakaken napa, Mbah? Nggih. Engkang dikersake napa? Gagra kedu ki sajane kejaba lengger. Terus Uga ana tari ndolala. Wow. Iku kurang gendep nek ora ana tari ndolala. dene ana nganggo tari ndolalan ber. Ado-ado saka kebumen ciblek ado-ado saka kebumen mung arek lengger tok goblak kra apa. Oh, maring biyung kok kaya kowe tendang sisan. Dolalak kuwi tarian sing nganggo mung nganggo anu tok iki. Sing nganggo tatokan anu tok. baju renang. Ya, Pokoknya ini kudu dipinangkani tari ndolala iki mau. Sing nyanyi sapa kang ngejak kanca sapa mboke ciblek ngejak kanca. iya. Alah, iki Ayo jare tak bubarke apa ora? Iya. Gembang. Dolalak ta. Dolalak ayo layu yo. Apri. Dolalak yo. Mata-mata putih. Mata-mata. Mari ya kulo mari. Aja. Oke. Ndolala. La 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 le la la la. Lunas. Ayo maning dolalak mani. Oh, mani dolalak terus na. Pisan kas. Terus na yo. Jarum. La la la.
kok iso ngerti duit. Oh. Jarum yo mas lele la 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 lelong lelong jarum Nyun pangapunten nggih. Iki ya salah satu seni tradisi sing kudu kebanggaane bangsane Edo sing kudu tetep dileluri. Oh lah. oh ya ya yo Sembah nuwun, Pak. wis parah Luar biasa. Mbak Eka. Kae modele
Mbak. Wis ciblek mendem ciblek wis. Ya bener ku ya dalangmu, Mbak. Mbak Ciblek, Mbak Ciblek. Rika mendem. Mendem. Lah njaluk tambah. Mbak. Tambahnya apa? Duit. Mendem jaluk tambah duit ora nyongkrok. Lah kowe apa mikir ora ngemis? Apa coba karo ke barang ki. Dia jeneng dhewe kaya. Kayak sing nang ngarep pasar. Ciblek. Wes mari pa urung? Urung. Arep golek tambah maning. Jarum. Dikasih jarum. Jarum. Blek Ciblek. Mau darang kene kan wis kabeh. Sing urung tukang son. Nah. Tukang son parani Blek. Tukang son Jarum mangane. Lek narsa kok joget. Jarum. Oleh pora. Malah sampean arep dijaluk. Kepriwen. Lah njaluk maring tukang sone. Malah ngene duitmu nggo nyong lho iya kowe. Kayak Blek ana tambah maning Blek. Jarum. Sing manis dikasih jarum. Jarum peniti. Wong manis mana lubangnya. Wong manis dikasih cium. Minta cium. Wong manis dikasih cium. Wong manis enak rasanya. Kulit tambahan. Sekan PWKS. Sekan kae grono rombongan PWKS komunitas karo Mas Dalang sing kae sing nggo kacamata sing ganteng. Anu maringi duitnya karo kayak anu Black aku I love you. Kok aku ora percaya. Masa Mas pengen ngomong I love you, Mas? Ora. Dikain lho, Blek. Ya Allah. Matur nuwun. Kayak iki ora ngomong I love you. Ora ngomong I love you. Ciblek asem. Ora usah ngomong asem, gari ngomong ciblak asu iku nang. Mbak Danyang. Yo. Maning buri urung. Maning yo. Jarum-jarum lah iki Mbah Danyang rong puas. Anu gendang dade. Putraku se ande lemut. Ayo mana? Tumuruna ana putri gaung-gaung gae. Putrine kang ayu repane. Separinge Mas lah. Malah ngemis. Separinge Mas. Oh alah di anu ndoge bopong biyunge ora kuat. Oh alah mulane angel si anu keganjel. Dalam ande lumut baik terus kon terus. Putraku si ade lumut.
Terima kaya kiye tapi ya ora apa-apa sing penting tuli halal. Iya. Matur nuwun sing sami nyawer. Mugi-mugi Sedaya ingkang sampun peparing ya yo. Mugi-mugi diparingi sehat. Amin. Panjang umur, Amin. murah rezeki. Nggih. Nggih Pak Kabul. Eling kula mboten. Sing ayu dewek sing kaya Andini Manopo. Wow. Manopo Andini. Menopo serah yo menopo. Ya keprimen Mbak Mbak Eka, Mbak Apri, Mimin, mun. Apa-apa ki nek kebacuten ya ora prayoga. Dadi nyun ngapura iki mau Gelungan kok tak ora geluh. ih Ora nggih, Mbak Eka, gelungan tak gelungan. Tapi ora prayoga. ora becik. Yo cibrek. Nun. Mbak Apri, Mbak Mimi, Mbak Nggih, Eka. nggih. Nggih. Menika kirang afdol menawi pepunden kula Bapak Haji Kondang Sutrisno, Nggih. Pak Yoga Mandira, Nggih. Pak Haji Nggih. Gunarto, ugi Pak Kabul Budiono, Nggih. kula aturi minggah pepanggungan napa nggih paring dawuh bab wayang kedepannya itu bagaimana? Karena ini sesuai dengan acaranya memperingati Hari Wayang Nasional. Nggih, monggo Bapak, mboten Monggo ketan sak Bapak limah. Kondang. Monggo, Mas Bapak Bimo ugi Kondang. monggo pinarak mriki Mas. Nggih. Gede pinarak. Monggo Bapak. Mas, pinarak. Udah sing dalu Bapak Haji Kondang Sutrisno. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbo, Mbak Cange. Nggih. Wah, nyenengne nggih, Mas. Terus berarti kula nyuwun duka sing kathah niki. Wah, mboten. Malam hari ini malam yang luar biasa. Nek ra entuk tombong ini pun geletak niki jane. Pun 5 dalu lho, Mas niki. Nggih. Sudah 5 malam. hari. Malam. Ini untuk tombol melih nih dalu niki, wah. Luar biasa. Nggih, Pak Keliran sampean juga bagus. Nggih. Saya ditambah melih, Mas. Amin nggih, Nggih. pangasunipun Pak. Pokoke nek sing dawuh Pak Haji Kondang menika kula pokoke sedika dawuh jane kula nggih tesih sinau bab pakliran kedu ning keng dawuh Pak Kondang pokoke sedika aja meneh kok kon mayang kon ngarit lawan kula gerem Pak. Aduh. Nggih, nggih. Mas matur nuwun yang Nggih. pasti saya sampaikan salam hormat kepada Pak Bupati Kebumen. Kebumen Nggih. yang telah memberikan bantuan konco-konco untuk bisa berangkat mengisi Hari Wayang Nasional yang ketiga. Dan ya kita semua lihatlah pada malam hari ini sangat meriah. Saya yakin juga para penonton di rumah yang nonton di live streaming juga pasti merasa ada terhibur. Tapi bukan sekedar itu, tetapi pada malam hari ini juga gagrak memenuhi gagrak. Jadi kemarin kita sudah ada wayang krucil, tadi siang wayang golek menak, malam ini gaya kedu. Ini jarang-jarang kita tampilkan dan ini menjadi teman-teman dalang khususnya yang ada di Jakarta. Ini menjadi pembelajaran buat kita semua, Mas. Ya yang pasti itu konco-konco juga pasti panitia sudah sangat capek tapi merasa terhibur pada malam hari ini. Matur nuwun sangat pun. Yang terakhir Nggih, Pak. saya juga nyampaikan permohonan maaf, Mas. Nggih. Artinya jauh-jauh perjalanan dari sore sampai jam 10 pagi baru sampai karena macet. Ketabrak macet nggih. Nggih ning
Ya di sini cuma untuk nasib bok, bukan untuk nopo-nopo. Nggih, ngoten mawon Mas, matur nuwun. Nggih. Bapak Yoga kula aturi paring dawuh. Dawuh menapa nggih? Pun kula diomahi purun pokoke niki. Lah kula mboten bisa lah. Nggih. Matur nuwun rombongan saking Kebumen ingkang dalu menika sampun kepareng ngregengaken swasana peringatan Hari Wayang Nasional ingkang kaping 3. Luar biasa kados ingkang dipun ngendikaken Pak Gondang. Malam ini ada infus baru ya Pak Gondang. Tadi sudah nggih kelawas wonten sampun ngelokro terus terang mawon. Ngelokro mripate wabet nih. Tapi alhamdulillah kerawuhan demit-demit saking Kebumen. Iya ta? Wah jan luar biasa menika ketuane ketoke cilik ning ganas. Nun sewu. Nggih, cilik-cilik cabai rawit. Wah luar biasa. Non sewu napa kula kados demit? Napa enggih lah. Nggih. Oh nggih lah, primen sih. Leres jenengan, saestu Iya. mboten jenengan tok sing ngendika kula kados demit. Nggih, demit niku dedemitan yuk. Oh, iya. Mbok tuyul. Oh, dudu kaya Nggih, kowe. demit tapi manake ayu-ayu niki. Iya. Angger wis ntelesep maring komunitas wis dedemitan lirik ora keton kaya kowe. nggih, leres. Iya, ning ngerti-ngerti komunitas dompete entong kaya kowe. Nggih, alam badhe matur napa Bu Jangik kadosipun sampun cekap ingkang dipun dados pasugatan dalu menika nggih ingkang baken tumrap generasi penerus jangan putus asa, wayang harus tetap tangguh dan tetap tumbuh. Baik yang mirsani di sini dalang-dalang maupun mirsani yang di rumah, saya kira banyak dalang-dalang muda yang monitor. Terus semangat, terus berkarya, berinovasi, improvisasi. Wayang benar-benar harus tumbuh dan tangguh. Dan yang jelas satu hal barangkali yang perlu disadari oleh para dalang, khususnya yang muda-muda, bahwa penjenengan itu bukan sekedar olah wayang, tapi juga olah rasa, olah tuntunan. Fungsi dalang adalah transformator, mentransformasikan pesan-pesan, ide-ide, nilai-nilai budaya di dalam masyarakat. Jangan berpedoman sing waton inyong. Bisa dalang apik surah apa, sing penting kan inyong. Penonton lah wis mengko bae lah kayak nek cara anu menapa Banyumasan. Jadi tetap Mas Purnomo bagus sekali. Purwono dan ini insyaallah 5-10 tahun lagi bisa ngalahkan fenomena almarhum Ki Seno Nugroho. Tepuk tangan untuk Mas Purnomo kembar. Dun Mas Bu. Nggih. Pak Kabul nyuwun dawuh, Pak. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Mas Pur. Nggih. Iya seneng nyong pada sekang Kebumen. Nggih. Jadi Pak Kabul saking Kebumen, Karanganyar nggih, Pak. Karanganyar Kebumen. Nggih. Mas Kondang, Mas Yoga, Mas Gunung kula nyuwun pamit ngomongnya bahasa Kebumenan bae. Nah, nggih bandek. Orang nganggo bandek-bandekan. Ora bandek ngapak. Lho paden ngapak. Iya. Nggih dalu niki kula banget senenge temenan. Soale sing ndalang niku wong sekang Desa Kuda, Kebumen kaya gue. Lah kula dewek pun kangen nonton dalang gagrak Kebumenan, Keduk. Angger nang Jakarta, angger nonton ya gagrak Solo, gagrak Jogja. Ning angger sing jenenge dalang sekang Keduk, Kebumen nganggo gaya kaya gue.
Langka banget, langka ngerti You Ciblek apa langka? Langka nggih, mboten enten. Suarane ngedeg-ngedegi. Jenenge Ciblek takoni apik-apik gula nyentak lho. Mboten nyentek pancen kula genangger ngomong kados niki. Oh ya padahal lah. Nggih lah genangger wong apak nah ya. Iya. Ora bisa halus. Iya. Ning ketone halus kowe kok. Nggih halus saya pilek. Dadi, Nggih. nggih. Mangga. Apa maning ana You Ciblek sing diaturi rawuh. Jadi matur nuwun Mas Kondang, Mas Yoga, nggih. Tokoh dalang kita ini yang luar biasa karena sudah bener-bener nguri-uri lan ngurip-uripi sing jenenge wayang, dalang, pengrawit karo sinden. Angger ora ana tokoh-tokoh sing nang piye paling tengen beliau, terus beliau kayane kok mandan sepi kayak gue. Jadi kita berikan rasa apresiasi dan hormat kepada ketiga tokoh yang malam hari ini telah dapat mengundang dalang. Lain yang bisane mung nonton karo ditanggap non ngomong nang ngarep ning ora duwe wudu. Duwene mung donga. Nggih, amin amin. Jadi matur nuwun sangat panitia Hari Wayang Nasional yang setelah begitu intens untuk melaksanakan amanah nasional bahkan internasional. Karena yang menetapkan adanya wayang sebagai kebudayaan adiluhung Indonesia itu bukan kita, tetapi adalah UNESCO dari Perserikatan Bangsa-Bangsa. Lah kalau UNESCO udah mengakui begitu, kita sendiri tidak nguri-uri nguri-puri wayang, jenenge ya kebangetan mbok. Sing nang jabe pada muji-muji, kok sing nang jero pada ora seneng. Kepriben jal. Kalau bahasa kebumennya begitu gitu. Saya mohon maaf kalau TVRI malam ini nggak mendatangkan kru untuk ngerekam wong aku bembeke ngerti mau sore. Nggih. Angger ngerti mau dan siapa maning kan kebumen ya tek bela-bela ini kayak gue. Apa maning ketemu karo Abri karo Mince. Jadi mohon maaf Amrin dan Mince wingi orang metu nang ketoprak jere angger metu sing ayu-ayu kalah. Mulane ora ditokna metune keri nang YouTube nang Mbak Eka kaya gue. Dados mboten dipun singkiraken menika mboten. Ora. Ndak ngalah-ngalah. Mbok kalah ayu, Sri Huninge kalah ayu, nyong kesengsem karo Mimin kan Do repot. rungokno cole ra metu ora aku ora patut ditampilkan mergo ndak. Ora babar pisan ora. Aurane bagus kok. Matur nuwun, Pak. Aurane bagus iya kayak gue. Ning miki tulis bareng anu ya, wis ora gelalah kayak gue. Jadi saya kira itu mari kita berterima kasih kepada para pimpinan Pepadi yang telah berusaha untuk menghidupkan wayang ini yang sudah diakui oleh dunia dan ditetapkan oleh Presiden kita Pak Jokowi sebagai khasanah budaya Indonesia. Siapa lagi yang nguri-uri kalau bukan kita, gitu ya. Karena itu tepuk tangan untuk para tokoh di sebelah kiri dan kanan saya. Tepuk tangan untuk Mas Purwono. Soalnya ada dua. Pur karo Pur kenang-kana, kembar dari mandan. Angel medakna. Mudah-mudahan semakin sukses berkahnya para pinesepuh, Mas Kondang, Mas Yoga dan Mas Guno Carito mudah-mudahan membuat semuanya makin bersemangat dan dalang wayang kulit versi kedua aja nganti ilang kayak gue. Matur nuwun sukses selalu nggih. Amin. Nggih. Lanjut Bapak Gunarto. Nggih nambahi sekedhik Nggih. kalau wau Pak Kabul diraos-raos. Wah, kelingan dek cilik aku Mas nonton wayang ngaten menika. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Pak Dalang. Membangkitkan semangat yang generasi muda. Lajeng kula matur dhateng kanca-kanca ing Kebumen ingkang sami rawuh ten mriki wau mbok menawi wonten kekirangan anggenipun lalados para kanca-kanca nyuwun pangapunten wontenipun kados mekaten nek kirang nggih tumbas piyambak kan ngaten. Mekaten Mas Pur. Nggih. Matur nuwun Bapak. Nggih. Heeh. Nggih, monggo Bapak matur nuwun nyuwun pangestu Bapak. Nggih. Duduk.
Oh, Ibu Kondang. Inggih. Menika dawuh saking Bapak lho, Bu. Monggo Bu, pinalek Bu. Kalih Bu Wulan, semoga Bu Wulan. Rencang Ibu. Monggo Ibu. Lek Ibu wis munggah panggung lho. Lho, ibu kok uli ngewenamik menyong panjare nyong Ibu Kondang. Lah Ibu jenengan ki sing rong astoma. Lah wong niki kena monggo Ibu kok sing diwehi mik kenyong apa nyong Ibu Kondang. Iki bubrah. Bubrah barang manak bodol. Monggo Bu. Sugeng dalu. Nggih. Jan, Bu Kondang esi cantik bae nggih. Auranya gitu. Iya lho. Cara piye kok karisma nek kayak putri inner beauty. Iya, inner beauty. Nek Ibu ki karisma. Nek kaya sampean wong loro ki tosa. Masa nyong tosa. Kok malah promosi. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Kena nggo wadai warna-warna. Ngusung sayur, Iya. kerupuk. Ngusungi wedhus ya kena ya. Nyuwun dawuh, Bu. Monggo, badhe paring pangandikan kagem putra-putra. Aduh, pakai bahasa Indonesia enggak apa-apa. Oke. Ya. Mimin juga bisa bahasa Indonesia, monggo. Ya monggo. Monggo enggak kudu mateni kang ngono to. Monggo. Enggak apa-apa. Biasa aja, Bu. Aku juga dari Jakarta, Bu. Di mana? Iya, di sini. Di Gonggoman, Depok. Apa kuwi? Gonggoman. Gonggoman. Kayak gonggoman lah jenenge. Gonggoman. Bingung lek kan Kenapa? bingung kenapa niki? Lah iki monggo kersa berkahi. Sarang-sarang nyekar perahu layar. Oh, nggih, perahu layar. Oke, siap. Yo, tepuk tangan. Nggih, monggo, Bu. Mangga ya pesinden-pesindenipun. Yo, presiden. Dados sor. Sor. Oh, Ugi wonten pangmundutan podang kuning saking para moderator. Nggih, ugi saking para penggemar wayang wong kathah sanget wonten WMC wonten Kathah sing anu rawuh. Nggih. KJM nggih rawuh. KJM rawuh. Nggih. Komunitas Jedermania. Jedermania. BMC ya rawuh. PWKS ya PWKS nggih rawuh. KPPS. Pokoke pada rawuh kabeh komunitas Mbak Linggo. Nggih. Podang kuning, Mbak Mimin. Ingkang Kapiji sinten menika? Sinten monggo? Oh, Mbak Eva. Oh, nggih Mbak Eva. Lastri. Mbak Eva.
Puspa. Weton Karanganyar. Oke, Mbak Eka, Mbak Eva kali Mbak Lastri ya. Mbak Lastri gede apa cilik? Cilik, sing cilik. Lastri gede. Anu gede kabeh. Semenoh kok cilik. Mangga, yuk. Ayo. Mbak Lastri gede kok tatarane padha aku kelas e. Woi. Sor. Ayo. Ayo. Sor. Tarik. Ayo, yo. Ayo, Mbak. Hei. Singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut yang luas, cinta pun hanyut. Singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut yang luas, cinta pun hanyut. Asik. Pikir
Aduh duh. Alala. Aduh duh. Alalalala. Alalalala. Rasa bali le. Piye le benake kok Balake, Mas Genang balake. Benakno. Iya, bener nang ngene piyune. Senajan aku jedule saka kono nang aku gila saiki. Gila nang apa kowe metune besekan nyong kok gila. Bingen iki apik, saiki wis kaya ngono. Kaya apa? Gila kurang ajar lho karo biyu kok kayak kowe. Oh dadi anak durma. Duraka kok. Durmagati maksudku. Kak kowe. You ciblek. Apa? Mau jogetnya kok ora pati yang genah jajal. Anu ganang dikendangi you ciblek ben joget. Apa sih? Joget joget. Iki mau seragam malah. Ayo Ya joget. metku dasi, ya metku dasi, Bang Jamet, tarake dasi. Araraki mochi, Bang Jamet, tarake. Jogetnya piye? Nek joget iki koyo era ngono lho, Pak. Iya, Contoh, Bang. Pak. Ayo nang joget Sing meleter. Yang apa? Yang metku dasi. Yang metku dasi. Oke jenengane goyangan. Apa goyang luar gue. Sing kayak iki goyang luar. Enak goyang dalam, Goyang dalam mana? sing keprimen. Goyang dalam? Iya. Goyang luar di situ sampai dalam. Iki dalam, goyang dalam. Ser. Aduh duh. Iki goyang apa kebelet to iki? Anu, Biung. Lah jare goyang dalam, lah kok ora nek sik goyang. Rika mencret. Goyang dalam lengup. Mencret. Lah sing goyang sing Sing ndi to? goyang sing ndi? Sing goyang ki sing pundi? Dan jaluknya goyang apa? Goyang dalam. Goyang dalam mas. Ganang. Ili ana le nek sing kocak ora njero. Wah. Oh iya, kiki kosek batune entek. Oh, batune entek, diganti digas. sik batune. Oh, ganti sik ya. Wes diganti. Ser ayo ya. Mah, Yo ciblek. Yo, mbok ora ngisi-ngisine kaya kowe lah wis mus. Ngomong jarene anak goyang kok gurumuk. Lah nyonya ngomong goyangan pirang-pirang warna loro bu warna 5. Goyang luar. Niki goyang luar. Luar mau. Dan yang goyang dalam. Dalam ki sing endi sing nggon goyang? Jeron. delok. Geloknya yuk kan. Iki mana Sik to, sik. Nek yu ciblek ki jarene goyang dalam ngono ra ya mak idone dhewe sing ngomong goyang dalam ngono lagi percaya lho. Percaya nek kowe iki ora goyang Apa dalam. jajal goyang dalam? Nek karo mbok ciblek mah ora goyang dalam, Apa? andal ndoboli kamu ngene. Mama, sorry. Kenapa? Ngapunten, jenengan majeng mriko. Kula ki nek nyawang wau king mriko, nun sewu. Niki diuntir kaya dolanan cah cilik kae lho. Ret cul. Ya ta. Aja gondelan rekku. Aja kondelan apa? Wis ra, nyung darane lengger ketek apa? Ujar-ujar. Dhewe kaya tok dolanan ngono to maksudnya. Karo Wong tua bujungnya aja locah. kayak ke poro kelenting-kelenting. Oh injek, Klenting-klenting. aku kelenting Kelenting ijo. ijo. Heeh. Kelenting anu kuning. Kuning. Kelenting biru ceritane. Iti? Bosok. Bener. Kelenting apa karepe? Anu ya, keting apa ya? Keting Jambon ana ora ta? Kuwi dadi ketok mungil ngono. Lah ya, ang-angel jambon mandan nabung akhirnya bosok. Nggih, Mbak Lembong, Mbak Nggih. Cangik sampun. Sampun mangke sampet lah malih. Aja. Nggih. Ya. Siap. Ger apa?